Rahayu lur. Ngresiki lur. Rambut. Pusaka keris Kyai Pamengkang Jagat Dik ambek aku lur. Iki pusaka sejarah asline. Panjalu. Wong Kediri mesti ngerti. Iki keris Kyai Pamengkang Jagat, kerise Mbah Hadi Jayabaya. Ya mbahku lur. Aku males geger asli lur. Lek isuk iku golek seduluran sing akeh supaya urip iku cek tambah rukun. Nyambut gawe sing sregep, gak resek kae. Kancaku Madura iku ya akeh lur. Tapi gak resek kaya kon ngene iku. Urip iku golek apa? Golek pangan sing genah, sing halal, nyambut gawe sing sregep. Golek wis sore kumpul karo kanca-kancane kabeh, seduluran sing apik. Ngene iku ngisin-ngisini wong sing gak melok-melok. Lur. Oh. Ya toh? Iki keris Kyai Pamengkang Jagat. Keris kerajaan Panjalu lur. Keris iki lek tak gawa berarti aku ya asline putune Mbah Haji Jayabaya lur. Wong Jawa kudu ngerti Majapahit wis padha tangi.